Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'a wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu as-sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal uqbah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri 'azamati dzatika fi kulli waqtin wa hayn, amma ba'du. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, alhamdulillah saat menika kula lan panjenengan sedaya nampi pinten-pinten peparingipun Allah arti kesempatan, kesehatan, kenikmatan ingkang saat menika kula panjenengan sedaya keranten kenikmatan kula wau saged sami-sami rawuh wonten ing majelis pengaosan menika. Mugi-mugi kerawan kula panjenengan wonten ing majelis menika dipun catet dening Allah dados amal hasanah kula panjenengan sedaya. Lan mugi-mugi yen kita sami ngaos mangke saged nampi ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Mila saking menika saderengipun kita nglajengaken pengaosan, langkung rumiyin monggo kita sami sareng-sareng maos doa kados biasanipun. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wa barik li fi ma razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Lahumul fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, wonten pengaosan ingkang sampun jelasaken dawuhipun Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari ingkang dawuhaken bilih murid, sing dimaksud murid niku tiyang sing pun gadah niat karep suluk ngambah dalan tumuju dumateng Allah niku kedah medal saking sifat kamanungsan, sing sifat kamanungsan niku berlawanan kalian posisi kehambaanipun.
Menawi saged ngoten murid niki lajeng nalika dipun timbali dening Gusti Allah tegesipun dipun perintah niku saged gampil anggenipun nyembadani. Lajeng saged gampil anggenipun keparek dumateng Allah Subhanahu wa taala. Sifat-sifat kemanungsan sing berlawanan kalih kahambaan menika kathah sanget. Intine sifat sing tercela niku kedah diresiki. Lajeng menawi sampun dipun resiki terus ngagem sifat enggal ingkang sae ingkang dipun wastani sifat mahmudah. Menika lah ingkang dipun istilahaken dening ahli tasawuf istilah takhalli utawi tahalli. Takhalli itu membersihkan diri dari sifat tercela, tahalli menghias diri dengan sifat yang terpuji. Utawi wonten istilah at-tazkiyah wa tahliyah. At-tazkiyah pembersihan diri dari sifat-sifat yang tercela, wa tahliyah menghias diri dengan sifat-sifat yang terpuji. Itulah proses atau suluk kerohanian sing niku dadi pokok barometer perjalananipun tiyang. Terus dipun dawuhaken laula mayadinun nufus matahaqqaqa sairus sa'irin. Saumpami mboten enten arenane nafsu. Gejala-gejala nafsu sing terus nampak dalam kelakuan niku sairus sa'irin, perjalananipun tiyang sing mengadakan perjalanan dumateng Allah niku mboten saged dipun tingali. Lan mboten dados kenyataan. Dadi namung ya mengawang-awang. Anane wong niku ketok prosese dari jelek menjadi baik. Niku mergo nggih enten nafsu niku. Jadi nafsu ki ora usah digetingi. Jadi terus titik nafsu geting karo nafsu niku gawan kok sampean getingi. Jadi cara wong mlebu teng arena bal-balan ngoten duwe musuh, lawan itu ya aja benci karo lawan. Nek mboten enten lawan niku sampean mboten iso dadi juara. Nggih to nggih. Nggih pancen nggih niku perlune. Menungso dipuntuki nafsu kalih Allah niku ben ketok lek menungso niku mengke juara. Sehingga mungkin berhasil ngegulne ngamal saleh siji loro ngoten pun bijine kathah sanget. Tinimbangane kaya malaikat sing terus-menerus ngamal gul, tapi bi Allah mboten dibiji. Mboten dibiji wong mboten proses ya, Mbak. Jadi pancen dadine ngono kuwi dadi nggih penak mawon. Lah menungso niki krana digawani nafsu lajeng ketinggal prosese. Oh, biyen bodho saiki dadi pinter. Oh, biyen bajingan saiki dadi wong apik. Oh, biyen sembrono saiki ngati-ati. Oh, biyen biayaan saiki mulai anteng. Niku mulai ketinggal. Jadi niku lah sing dibiji proses ini. Nah, nek pun lurus wis pundi? Fa idza sahhal murid, fa idza sahhalil murid hadza safaru wa qalaba minhu ila afdhalil mustaqarrin tahaqqaqat ubudiyatuhu li rabbi azza wa jalla falam yamlikhu ghairuhu. Iki sing penting. Fa idza sahha mongko tetkalane wis bener-bener lil muridi kedue murid apa hadza safaru iki proses perjalanan dari ibarat megabah sampai iso dadi sego. Nggih, ibaratne klopo sampai dadi lenga. Nggih, proses itu wang kalabalan wis malik sifat sapa murid minhu saking hadza safar krana saking prosese ndek eleh mesune nafsu temenan malik sifat ila afdhali mustaqarrin tumeka maring luweh utamane panggonan tahaqqaqat mongko dadi nyata apa ubudiyatuhu posisi kehambaane murid. Nek niku pun berubah langsung sampai langsung distempel karo Gusti Allah, ya kowe dadi kaulaku. Nek dereng ngoten nggih tesih daftar mawon ya. Daftaraken Gusti kula daftar dados kawula. Gusti kula daftar dados kawula. Iki dina sewengi lah muni iya kana abudu wa iya kana sa'in. Niku lah cara bocah pondokan mastane niku fi'il mudhari'.
Ilmu dorek niku tegese sik arepe. Gusti kula badhe ngawula dhateng panjenengan. Sik badhe ta sik ana. Kowe saiki dadi kawulane lho sik dadi kawulane napa-napa nggih. Kawulane toko, kawulane duit, kawulane. Kula badhe dados kawula panjenengan. Niku nudune lek proses. Krana badhe. Mengki pun dadi tenan. Mun dadi tenan, wis bener-bener wis lulus. Lah daftar netepi syarat ngoten. Ngoten diuji mun lulus terus. Nggih. Niku mengki terus oleh sertifikat. Ya, kowe dadi kawulaku. Fadkhuli fi ibadi. Wis kono mlebu dadi kawulaku. Niku bentene napa antarane iya kanak budu karo fadkhuli fi ibadi niku. Proses niku wae persoalan. Iku afdholi mustaqarrin. Nek pun dadi kawulane Allah terus pundi wong jenenge dadi kawulane Allah nggih. Nggih mboten enten sing iso nguasani liyane Allah. Falam yamlik mengko ora nguasani. Hu ing murid mau sapa ghairu liyane Allah. Wah niku pun iso nek sing wani utek wis dadi kae kono. Pun mboten wani. Walam yastarik qalan ora bisa memperbudak hu ing murid apa siwahu liyane Allah. Wartaqalan banjur meningkat munggah sapa murid bil qurbi ing dalem parek min rabbi saking pangerane murid munggah ila asrafi mahallin maring luwih utamane panggonan. Fayakunu mongko ana sapa murid fayakunu mongko ana iku hunaka ing dalem kono-kono panggonan mulya mang apa sing ana manziluhu panggonane murid wa matwahu lan nggon baline murid. Molak-malike omongan tumindak pikiran angen-angen pun mboten enten nggon baline malih kejawi namung dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ngomong krana Allah, meneng krana Allah, budal krana Allah, ninggal krana Allah, seneng krana Allah, gedeng krana Allah. Sembarang kali ruwet rentenge kehidupan sedaya wangsule dhateng Allah. Dan kaya kuno mongko ana sapa murid kina izin nalikane niki pun dadi kawulane Allah. Ana iku kama qalal muallif kaya sing didhawuhne muallif, dawuh napa? Dawuhipun linidail haqqi mujiban. Didhawuhaken ukhruj min awsafi basyariyatika angkul liwasfin munaqidin li ubudiyatika alasanipun litakuna linidail haqqi mujiban wa min hadratihi qariban. Metuwa seliramu sangka sifat kamanungsanmu sing sifat kamanungsan kuwi berlawanan karo kehabuanmu, kehambaanmu, supaya seliramu iso nyembadani panggilane Allah, supaya seliramu iso mareki keparek marang pangayonane Allah. Sebab napa li anahu krana sak temene murid iza kanalikane mengkono-mengkono wis parek, mengkono-mengkono pun napa pun dadi bener-bener distempel dadi kawula yunadi iza krana li anahu krana sak temene murid iza kanalikane mengkono-mengkono wis dadi kawula sing sejati iku yunadi nimbali manggil di ing murid. Sapa sing manggil Allah Gusti Allah oleh manggil bismil abdi kelawan jeneng al abdi. Tapi jenengan angen-angen nek Allah taala nyeritane Isra Mi'raj niku subhanalladzi asra bi abdi. Subhanalladzi asra bi abdi. Termasuk malih wonten dawuh wong sing khusus-khusus niku kalih Allah didhawuhaken wa ibadur rahman. Ya, langsung betul kok wa rasulur rahman wa habibur rahman tapi wa ibadur rahman. Kawulane Allah. Kaya kulo mengko dawuh sapa Allah lahu maring murid leh dawuh ya abdi ho kawula ingsun. Betul. Nek pun di timbali ngoten nggih gathukane fayujibu mongko jawab sapa murid hina izin nalikane iki ditimbali jawab maulahu ing bendarane murid bismi rabbi kelawan asma arab
Fayaqulu mongko dauk matur sapa murid lahum maring Arab, labbaika ya Rabb. Ngoten. Labbaika ya Rabb. Dalem ya Rabb duh pangeran kula. Fayaqulu mongko ana apa sapa murid, ana iku sadikon bener, jujur, cocok fi ijabati ing dalam oleh jawab murid. Mutahaqqiqon tur pancen sejati dadi kenyataan fi nisbatihi ing dalem oleh nisbataken si murid. Dadi leh muni nggih Gusti, leh muni Gusti ki pancen ya Gusti tenan. Ora kok men sekedar Gusti nalika ngrayu butuh ben diai. Sing kata kula jenengan muni ya Rabb ngoten niku lak nalika kepepet utange numpuk, nalika kepepet panene gagal, nalika kepepet tokone gak duwe langganan, nalika kepepet walah duwe masalah ruwet baru ya Rabbi ya Rabbi. Lha urung krisis biyen ra patekne wong istighosah. Bangsa saiki krisis do istighosah kabeh. Niku lek gelem dadi kawula wis kepepet ngoten. Lah niku bener muni ya Rabb ngoten. Tapi ya Rabb niku ngenteni kepepet. Niku berarti cara oleh dadi kawula sik mboten tenanan. Mula dalam hal niki nuwun sewu iku mung kesempatan matur. Istighosah itu sesuatu yang baik. Tapi ya, baiklah harus diperhitungkan betul. Kalau istighosah itu hanya sekedar ditarik-tarik sedemikian rupa untuk menyelesaikan persoalan di dunia yang sebenarnya soal dunia ini remeh sekali. Niku eman-eman istighosah ini. Biasa itu. Lah sing bener terus pundi? Karena istighosah itu sesuatu yang baik, ibarat itu ruangan, kendaraan yang sangat mewah. Yang kalau itu ditukar dengan dunia seisinya masih mahal istighosah itu. Ya aja diwalik kok. Aja kok terus istighosah iki ngeruhi persoalan sing numpuk teng donya niki. Tapi sebaliknya, panjenengan sing pun gopak lumpur teng donya, ngurusin donya sampai krisis-krisis. Sampai mumet-mumet ngurusin donya niki. Pun donya niki ditinggal mawon sama ndang mlebu teng istighosah. Biar dunia itu selesai dengan sendirinya. Ngoten maksudnya. Filosofi istighosah itu mestinya begitu. Nah, yang kata-kata kan mboten ngoten. Yang kata-kata itu ayo istighosah lah negarane bendang tentrem. Nggih, wong negara niki mboten iso tentrem kok. Bolak-balik iki kula aturke teng pundi-pundi. Dunia niki pancen nggon ruwet, nggon susah, nggon repot. Lah kok enek wong kok kepengin nentremno dunia, ben dunia gak repot. Jadi ngeten. Kalau kamu ingin tidak repot, ya jangan di dunia, masuklah di alam istighosah itu. Simpuhlah di hadapan Allah, bukan berarti lek simpuh terus Allah anu Gusti mbok dunya niku jenengan tentrem nih. Jangan berkata begitu, tapi mengungsi di sana. Kita mengungsi sudahlah, itu bang ruwet-ruwet ngurusin dunia, ayo ngungsi ning Gusti Allah. Engko lek niku lek penak. Sing penak niku ditukok dunyane berubah dadi penak niku mboten. Panjenengan masuk di ruangan indah di dalam istighosah itulah sebenarnya yang lebih indah daripada dunia ini. Mestine ngono lho, kata mestine lho tapi wong niku sik panggah duwe nafsu wae melek lah iso Gusti Allah kudu dadi buruh kula perlu. Lan kira ge kon ngresiki negaraku, kon nyelesekno masalahku, kon garap PR-ku ngoten. Lho kon nyara utang barang. Iku nah, kalau posisinya begitu, maka kualik posisi itu. Maka kita yang menjadi Rabb, Allah yang menjadi Abd. Nah, jenenge berlawanan dengan posisi kehambaan kita sendiri. Hendaknya ketika kita beribadah, baiklah istighosah itu dilakukan. Tapi jangan sekali-kali merendahkan nilai istighosah itu dengan anggapan bahwa istighosah itu suatu alat untuk menyelesaikan masalah. Joroke kan donga. Ya betul. Memang kita disuruh berdoa itu maksudnya disuruh memasuki posisimu. Bukan kok kamu tetap beguguk makutawatan lungguh ning dunya, terus Allah ditarik-tarik untuk melok ngurusin dunya. Nah itu kecilian urusan. Ya. Wong masih kowe istighosah kaya apa ya panggah kowe kepeksa wae kok bingung. Napa sampeyan nek istighosah wong sak alun-alun demo di hadapan Allah terus Allah wedi karo sampean. Ya mboten, ya tetep
Mulai daripada selalu berbentur-bentur terus karena berbeda posisi, lebih baik kita yang memasuki wilayah kekuasaan Allah dan kasih sayang Allah. Bukannya kasih sayang Allah yang kita tarik gitu, untuk lalu kehendak kita untuk menggunakan kasih sayang itu. Tapi hendaknya kita masuk dalam rengkuhan kasih sayang itu dan kita benar-benar berposisi sebagai hamba. Mana gitu? Ana inda dzanni abdi, ya itu betul teman. Saya Allah itu tergantung bagaimana hambaku memposisikan aku. Kalau aku diposisikan sebagai Rabb yang betul-betul Rabb, ya aku mesti akan ngatur dengan caraku. Tapi sebaliknya kalau hambaku itu menganggap saya itu teman dan partnernya, ya saya akan berposisi sebagai teman dan partner. Ya kudu nek itu kone, ngoten lho. Dia kok jaluk-jaluk aku kongon nganu mbok anggakne apa? Anu kula pun maca sholawat ping sak menten ewu. Nah kula niki pun maca tasbih ping sak menten ewu. Ya terus wacanan niki sing dudune sapa? Nggih jenengan. Wis Kyai Manggon ya man nggih ngoten. Pada kalah mawon. Allah niku sing sugih jenengan sing warat. Jenenge wong warat ya mesti diperintah wong sugih niku sak pase. Jenengan ra duwe apa-apa kok terus merintah-merintah Gusti Allah niku ya iku wale. Niku. Jadi ketika kita berdoa itu bukan untuk memaksa Allah mengurusi kita, tapi sebaliknya kita nyembadani panggilannya Allah. Kita nyembadani panggilannya Allah. Wa yakunu lan ana sapa murid aidon halih malih min hadratihi saking suasana ketuhanan, saking arena ketuhanan. Ana iku qoriban parek liwujudi bukti. Sebab napa? Sebab liwujudi bukti krana wujudi adohe murid, adoh an nafsihi saking awake murid. Wong sawangsul diaturke teorine niki. Napa? Wong niku lek pengen suluk wusul sampai teng Allah, maka pertama kali yang harus dilakukan adalah meninggalkan selain Allah. Iya nggih. Jenengan nek teng Surabaya ya kudu ninggalno liyane Surabaya. Lah nek sampean isih ngurusi liyane Surabaya ya gak iso mlebu Surabaya. Senajan wis tok Kriyan, senajan wis tok Gresik, senajan wis tok Sidoarjo, senajan wis teko Bungurase, tapi lek urung ninggalno liyane Surabaya, jenenge sampean urung tok Surabaya. Gitu nggih. Allah itu maha suci, Allah itu maha pengasih, maha penyayang, Allah itu maha ini al-qadim, al-baqi. Dan nek kepengin wusul sampai kepada yang qadim, yang suci, ya kita harus meninggalkan selain yang suci. Apa? Ya sing ngriwu-ngriwuki lah. Monggo sing pertama kali ngriwu awak dhewe niku nggih nafsune dhewe niku. Berarti harus meninggalkan diri sendiri. Nek umpamane jenengan ajeng teko Surabaya lek Blitar, kudu ninggalno Blitar, ninggalno Kepanjen, ninggalno Malang, ninggalno Pandaan, ninggalno Sidoarjo, ngoten nggih. Ninggalno iku lah. Lha moko sing dhisik dhewe ngalang-alang awak dhewe niki nggih Blitar niki. Maka kalau kita mau ke Surabaya, pertama harus ditinggal adalah Blitar itu sendiri. Jangan deh. Nek sampeyan isih mulai kene Blitar masih wis rong dina mung ngene Blitar, jenenge ora iso tok Surabaya. Niku. Lha teng mriki niki kenapa kok diarani parek dateng Allah? Karena dia sudah berhasil meninggalkan diri sendiri. Jadi wujudi buktihi karena wujudi adai murid atau anafi saking nafsune murid. Lah kenapa kok kudu ditinggal? Mergo alatukan min sa'lihakan iku setengah saking watek kelakuane nafsu iku an-nufuru melayu anha saking hadrah ilahiyah wal firaru lan tegese melayu minha saking hadrah ilahiyah. Mergo wis kadung dadi watek gawane nafsu, dia itu enggak kerasan. Tidak budal teng hadrah ilahiyah. Tidak masuk ke arena ketuhanan, suasana ketuhanan. Enggak kuat. Mergo kadung jereke tanah tumpah darah kampung halaman iki Blitar. Niku dijak ninggalno Blitar niku gak wani. Sampeyan dijak lunga ning Surabaya gak kerasan kudu mulih ning Blitar. Lah wong iki ngoten dijak ngurusi sing duduk lemah ngoten. Mergo asal mulane menurut kan keng lemah.
Terus tidak munggah sing urusan duduk lemah ngoten niku abot. Mulane kok bila payah Jumatan. Khotbah itu lagi jenah khotbah itu lagi ibadah. Khotbah itu ibadah, salat itu ibadah. Sing napa lek wayah khotbah niku kudu nengklu kabeh niku. Mergo ketarik asal mulane. Menungso niku asal mulane keng lemah dadi nalika khotbah niku dijak munggah. Ittaqullah ngoten. Dijak munggah niku saja, dijak ngomrono. Jak mikir ittaqullah ngoten. Niku lak munggah barake. Lah mongko asale dhek kampung halaman iki lemah. Jadi pikiran dijak ittaqullah itu gak tok ditarik lemah niku. Mesti ketarik lemah ngoten. Niku kira-kira lungguh ora patek tepak yo ketarik teh terus blimpung ngoten. Lha saestu niku. Jadi wong ibadah, wong dijak usul, dijak ngurusi Allah kok ora patek kuat, ora wani, niku persoalane pancen dia masih kebulet oleh diri sendiri. Niku ya ora ya ngono kuwi ngoten lho. Ah, iki mosok ngoten to. Hati-hati kok. Niku pun mesti. Jadi mergo wateke nafsu niku napa an-nufur. Pari itu menghindar terus, wal firor meninggalkan. Nufur niku liar. Nufur niku liar dadi arep didemek gusalan niku pencolot mlayu ngoten lho sakjane. Padahal genah gusalan niku lagi giring wis peran. Hayya 'ala shalah, hayya 'alal falah. Ayo salat, penak. Hayya 'alal falah iki cara Jawa niku. Penak ayo. Niku malah mlayu. Mlayu sing mlayu ning pasar, ada sing mlayu ning toko, ada sing budal tuku, ada sing ngoten niku. Ada sing gregetir sekak dhisik ae masalah tempo lho. Dadi sing nuwekat ngoten ya. Niku mergo nufur niku. Nah, ketika si murid tadi sudah berhasil meninggalkan ini, ya, meninggalkan nafsunya, bukan berarti lalu dia membunuh nafsu, dia meninggalkan, enggak direken. Lalu dia memenuhi panggilan Allah, maka dia pasti akan bisa lebih dekat kepada Allah. Ya. Fa idza aqamahul haqqu ta'ala maqamal ubudiyah wa hadza martabatal qurbi min hadratil ubudiyah kana mahfuzan min ittihamil auzar. Fa idza aqamahul haqqu ta'ala mongko tetkalane wis manggonaken ing murid sapa sing manggonaken al haqqu Gusti Allah taala manggonaken maqamal ubudiyati ing makom kehambaan. Kalau seseorang murid itu sudah dipegang oleh Allah dan dikuasai Allah terus didudukne wis lungguh kene lek bleng ngoten pun niku wa hazalan banjur merkoleh sapa murid martabatal qurbi ing derajat keparek min hadratir rububiyati saking arenane ketuhanan, saking pangayunane kepangeranan. Karena mongko ana sapa murid iku mahfuzun terjaga min iktihamil auzar saking keterlibat min iktihamil auzari saking terlibat pira-pira dosa. Terjaga. Nggih nun sawulah wong atase pangkate nun sewu niki. Sampeyan ate ngertos once. Pipa rokok niku nggih. Once niku lak namung balung. Balung niku lak pun kecekel karo juragane ngoten nggih. Wis dilus-lus terus. Niku klendran sithik mung digoleki. Mboten oleh kena awuh mboten oleh niku. Nggih padahal namung once lho nggih. Mulane nuwun sewu untuk keparek kepada Allah itu tidak harus yang gedung, mboten sepele kecil pun kalau sampean dekat, maka kamu akan dirawat oleh Tuhan. Nuwun sewu senajan sampean wujud wong melarat, gembel, tapi karena oleh Allah dianggap kamu itu penting, maka kamu dirawat oleh Allah. Gak oleh nglakoni dosa. Mulane lek jenengan pun ngomong bab wali, sapa to sing wali sing dikasihi Allah, sing keparek teng Allah, mboten nek dibedhek. Wong anak wujud once niku lek once niku lak mayar lho nggih. Lha niku nyatane napa? Keparek kali sing digoleki terus. Lah niku regane once niku karo kloset ngoten larang pundi. Gitu nggih. Larang kloset.
tapi kloset niku ora ana panggonane teng kotor-kotor kuwi kok ditinggali mawon. Wis ora diurus. Mulane nggih kantun kula jenengan mampu enggak ketika sudah diberi hidayah oleh Allah, tanda-tanda bahwa sampean jadi orang mulia itu ada. Napa? Mukmin, muslim, mun bersyahadat itu tanda-tanda bahwa sampean terdaftar sebagai orang yang akan dekat. Lah wis terdaftar ngono kok gleyor niku lak wis salah dhewe. Wong wis oleh karcis. Oleh karcis. Lha kok kaya filmnya diputer ora mlebu niku lah ora salah sing ngeduni karcis. Wis wayahe mlebu malah gleyor ndelok film liya. Nggih ora sida kumanan ngoten. Nggih wayahe diundi oleh hadiah wis ora ana. Kula nggih kula panjenengan sebagai murid, maksudnya murid itu yang sudah memutuskan diri untuk berkehendak masuk ke wilayah rohani, mengadakan perjalanan proses diri untuk lebih baik, lebih dekat kepada Allah. Ini kula pun sampai masuk ke martabat tingkat napa? Taqarrub, masuk dalam wilayah rububiyah, langsung dikelola oleh Allah, maka kita apapun adanya, bagaimanapun bentuknya, dimanapun kamu berposisi, kamu selalu akan dijaga oleh Allah, tidak akan melakukan dosa. Muyassaron tur digampangaken alaihi ing atase murid mau, digampangaken amalal akhyari ing nglani pira-pira lakone pira-pira wong sing dipilih. Mulane ngampun kaget nggih nuwun sewu niki. Cara penak-penakan ngoten. Wong sing lungguhe teng kantor ora patek kepanasan, udan gak kodanen. Cara fasilitas iki luwih penak. Dibanding karo tukang becak, ngoten kira-kira penak pundi? Kantoran. Tapi nggih nuwun sewu. Nuwun sewu niki. Malah sing iso jamaah tertib niku malah kadang-kadang tukang becak niku. Nggih. Nuwun sewu. Enten malih. Niki saduk pun do ngetren iki teng kota-kota besar sing mulai pun jenuh jane apa? Modernisme. Jadi orang yang sudah jenuh difasilitasi Allah dengan seluruh fasilitas kemodernan itu pun jenuh pun mentok. Niku saniki kata. Direktur-direktur niku sing tenggurine kursi direkturnya itu ada sajadahnya. Sekali mendengar azan langsung dia sholat. Dan itu bisa. Jadi banding kali kula jenengan sing santri ini. Omahe cedek langgar ya ora iso jamaah, ngoten iki kata. Mula niki mboten soal nuwun sewu lho. Mboten kok soal dia direktur lalu enggak bisa sholat atau dia tukang becak enggak bisa sholat, enggak mesti. Ini tergantung bagaimana dia memposisikan Allah di dalam kehidupannya. Niku mulane mboten kena kok terus. Alah anggere nek wong sugih mesti ra iso salat, ora mesti. Sing sregep salat wong melarat, alah wong melarat sing gaple ning pertelon ya pirang-pirang. Lagi ngoten. Jadi itu soal penjagaan Allah. Ya saran alai amalul akhir. Senajan kowe dadi wong sugih, nek pancen dipilih Allah ya iso nglakoni amal-amalane wong sing terpilih. Dan wong nabi niku ternyata kali Allah Taala nggih digawe rena-rena niku digawe contoh kok. Nggih. Kurang sibuke apa seorang raja seperti Sulaiman? Nyatane ya ijek iso ibadah sing tertib. Nggih. Kurang marati apa Nabi Ayub? Kurang sibuk napa Kanjeng Nabi Muhammad? Kurang bodho napa Abu Hurairah? Abu Hurairah niku asline bodho. Tapi karena keparek datang Allah, sakniki jadi pahlawan hadis. Sahabat yang paling akeh catatan hadis niku sahabat Abu Hurairah. Mboten mesti ngoten niku. Mila lek wis gak mesti iku aja dimestekne. Lah kula niki nuwun sewu kula nembe maos enten artikel teng koran. Niku ada penjara yang bernama sekolah. Kalau kaya niku kula jenengan iki saiki wis kadung melok terkungkung pisan seakan-akan nek bocah gagal sekolah ku gagal uripe. Niki lek jenenge nyepelekno Gusti Allah. Apa sing iso mulyane wong niku sekolah mboten mesti kok. Begitu pula nuwun sewu. Kaya-kaya niku sudah kadung diklaim. Lek wong ku ning pondok mesti selamat. Nggih dereng mesti. Sami mawon, mulane nggih. Niki saran kangge kanca-kanca wong pondokan nggih. Kowe aja sombong-sombong peh kowe dadi wong pondok.
Semono uga sing sekolah, ya aja kemlelet-kemlelet peh kowe ngurusi sekolah terus mesti urip ning donya penak, ya ora mesti. Ngoten sing profesor doktor gak iso dadi presiden, wong pondokan dadi presiden ya enak. Lha ngoten lho nggih. Nggih. Nek dipikir kan Orde Baru pengenane kan nggih ngoten. Atase tamatan SMP iso nguasani Indonesia 30 tahun gitu. Nek dipikir lagi wong Indonesia iki berarti ya ajeng diukur soal pendidikan lho nggih. Berarti wong Indonesia selama 30 tahun dihapusi wong tamat SMP lagi ngoten cara ajeng nuduhi dihapus. Makanya soal martabat, derajat, kekuasaan, kekayaan itu semua bukan urusan pendidikan, juga bukan urusan ikhtiar. Itu semua didom karo Allah. Kamu jadi pejabat ingin diridhai Allah ya bisa. Kamu jadi orang larat ingin diridhai Allah ya bisa. Dan jangan mengklaim diri bahwa sing iso dadi kekasih Allah wong sing melarat kok. Mboten. Wong Imam Syadzili niku ahli tarekah nggih sing nyiptakne tarekah Syadziliyah. Niku lek nganu mewah-mewah ndamel jaran nggih sing paling apik, keretane apik dhewe, agemane apik dhewe. Sampai dikritik kalih sebagian murid enten sing takok, "Syekh, jenengan niku guru tarekah tapi kok ngoten mewah-mewah nyuguh tamu mawon sing mewah." Niki napa jane banyu putih mon kok cekap lagi disukani es barang. Ngoten upamane ngoten. Jawabipun terus pundi Syekh Abdul Hasan Syadzili. Padahal dia orang yang benar-benar tahu peta ketuhanan ibaratnya ngoten. Ya ngeten. Kowe ora usah kakek ngomong, cara Jawane ngoten iki. Kowe ketoke nganggo macak melarat-marat ngono kuwi sakjane kowe padha karo mendinge lho. Aku melarat, sumbangan. Padha karo ngono lho. Padha ketoke kowe kaya wong zuhud tapi maknane kowe njaluk-njaluk. Begitu buat tampil di hadapan orang banyak bahwa kamu butuh. Nah aku lah enggak. Karena aku dadi kaulane Allah. Ya Allah aku mau sugih, ya aku kudu macak sugih. Cara Jawane klambiku ki ngomongi awakmu, aku ora butuh kowe, aku mek butuh Allah. Ngono tok. Lah nggih saged ngoten nggih. Mulane nek untuk bisa takarrub kepada Allah itu tidak bisa diklaim oleh hanya satu kelompok. Takarrub itu hanya orang yang melarat-melarat, enggak mesti. Melarat tapi lek jek delok donya jenenge wong ngongso. Gak keturutan pisan. Nggih. Wis ngongso gak keturutan kalah mbek takdir. Ya senajan sugih, tapi nyatane nyatane iso mentasarufkan kekayaannya untuk ibadah dan dia sama sekali gak kebelut karo sugih kuwi, iku jenenge wong takarrub. Sebaliknya, nek wong sugih tapi rumangsane kurang terus ya padha karo wong melarat. Sami, jadi gak bisa diklaim. Sing iso cedhek di Allah iku wong sing iso maca nulis. Wong Kanjeng Nabi Muhammad iku ummi gak baca tulis kok. Iso dadi nabi kok. Jadi lek pun cok ngeten iki, mboten enten wong iso sombong. Mboten iso sombong. Terus nun sewu lho nggih. Sakniki sampeyan ajeng nyombongi Pak Harto ya ora oleh. Pak Harto ya lek anu-anu. Iku lak pengadilan rakyat. Dan sing kula kuwatir lak ngeten, pengadilan rakyat niku. Pengadilan rakyat, monggo rakyat iki macam-macam. Kadek rakyat niku sing anu nafsu. Lha nafsu niku lek pengadilan nganggo nafsu. Lha apa yo iso adil? Nggih ta nggih? Nun sewu nek rakyate terus wong 200 juta iki sing wong 150 juta di tukang mendem ngoten lho. Dadi berarti lek pengadilan wong mendem ngukure mayoritas. Maka ukuran mayoritas itu gak bisa dipakai patokan. Gitu lagi, gak bisa dipakai patokan. Jadi saya kira di patokan yang paling benar Pancasila ini apa? Ketuhanan yang Maha Esa. Gusti Allah itu patokan. Nek Gusti Allah gak tahu mendem. Ya mongko omongan wong mendem niku lak slendro. Mbah mendem apa ae lah. Tarahum sukara wa mahum bisukara. Zaman pun akhir niku mbok delok wong-wong kudu mendem padahal dia itu sajane gak mendem, tapi mendem. Mendem jabatan, mendem kebingungan, mendem duit, mendem rena-rena, mendem popularitas, mendem. Mulane omongane do celam-celuk. Ya nek sing mendem zikir barang. Ini ku majdub nggih. Mendem zikir dadi majdub. Dan niku kadang-kadang nggih ngomongke celam-celuk. Jenenge wong mendem niku ngomongke celam-celuk karepe dhewe ngoten.
Sing sitok niku mendem zikir, sing sitok mendem jabatan niku wis ora gathok. Lah niku sing bingung gawane kan. Yang pancen ora duwe wedi dadi ya. Lah aku gak gelem mundur arep apa? Lho mundur iki wong jagat to ngoten niku. Ora wedi sapa-sapa, konstitusi gaweane wong ae kok. Lha ngaku dudu kawulane wong, kawulane Gusti Allah. Dhewe ora wedi sapa-sapa. Lah ora wedi sapa-sapa diatur angel. Nggih ngoten lho nggih. Dari satu sisi ya mundur ya pantes aja ning pancen ora patek pas. Tetapi wong kadung jadi lah arep mundurno piye wong. Salah dhewe wong. Wong jaga kok didadekne. Iku posisinya sudah posisi nggak ada yang ditakuti selain Allah. Dia terus liyane sing komentar wong ijek duwe milik rena-rena lagi ruwet. Nggih pancen kudune ruwet ngoten niku. Niku. Dadi mboten usah bingung-bingung lah, wis sing bingung ben bingung kono lah sakniki awak dhewe ayo belajar uluk ngoten petak to nggih. Nggih timbang melok ruwet lah apa. Bon niki. Jadi kalau sudah dijaga oleh Allah itu enggak pilih-pilih. Artinya kok terus lek sing sugih fasilitas tasawufnya berbeda dengan sing melarat, enggak, sama saja fasilitas itu. Semua dijaga oleh Allah. Wa mutahalian tur dadi wong sing berhias fi dzahiri ing dalam lahire wal batini lan batine. Berhias bi asrafil hula, kelawan luweh mulya-mulyane perhiasan. Perhiasan apa ya? Akhlak. Perhiasan kejujuran yang sing ngenane sampun dijelasne niku sing sumeh, napa dadane jembar karo wong ora gampang ngamuk, welas asis, loman, lan sak panunggalane niku muhtazian tur oleh bagian. Nah niki sing paling penting niki malah. Muhtazian oleh bagian apa? Bi fadilatit tasabbuh, kelawan kemuliaane mirip bil malail a'la, kelawan kelompok sing luhur napa? Malaikat. Akhirnya menungso niku duwe bagian untuk punya posisi duduk di kursi fik. Malaikat muqarrabun. Oh, ngoten niku mirip. Ini masih ora bupati lek wacane mirip bupati lek nggo kursi fik kan ya melok medhiti ngoten lho. Niku jenenge mirip. Monggo Pak. Mas yo nuwun sewu kadang-kadang sandale gamparan. Sarungane ngisor dengkul rada ngepir ngoten. Klambine niku lek nganggo wis cewet pisan kupluke pun nyadam rada kuning ngoten. Nggih pun mboten patek roh napa-napa. Anu piye sing teko bupati ya ora basa, sing teko sapa ya ora basa. Tapi mboten enten napa-napa diminahake ngarep dhewe. Padahal kalau dijongkrokno ngono wis ora iso tangi lho jen. Itu namanya karomah. Kemuliaan karena dia sudah mirip dengan al-malail a'la. Kelompok elit ketuhanan. Malail a'la nih. Tidak hanya sekedar elit politik, tapi elit ketuhanan. Sehingga kalau ada apa-apa, diberitahu lebih dulu. Mau elit kok nggih. Gusti Allah arep di program apa diparingi ngerti dhisik. Jadi arep geger iki Indonesia. Tapi aja ngomong, kalau mbok omongne lak gak sida dadi elit lho ngoten niku. Niku gak oleh ngomong-ngomong, itu rahasia ketuhanan. Paling-paling dia namung mengajukan permohonan-permohonan. Ya bejane lek enek wong kok kenal karo elit ketuhanan itu, maka mungkin sampai bisa permohonan itu merubah takdir. Bisa ngongak lauhil mahfuz. Kalau Allah Gusti, niku lauhil mahfuz mbok diwahi. Diwahi piye? Nggih, mesine sing dadi lak sing abang, diwahi ijo mawon Gusti. Saged ngoten niku. Jadi bangsa wis dadi tenan bingung teruse. Lah lauhil mahfuz sing diwahi asale abang dadi ijo ngoten to lah. Teruse ijo nika, teruse abang. Dadi yo terus padha bingunge sakniki. Makanya niku sing nganu elit ketuhanan. Dadi terus operasional manajemen sing dudu ketuhanan piye? Wah, programnya ruwet. Bila Allah Ta'ala ndawahaken wa man indahu la yastakbiruna an ibadatihi wa la yastahsirun yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun.
Waman utawi makhluk sing dimaksud malaikat. Indahu kang ana ngersane Allah iku layas takbiruna ora tau ngrasa gumedhe. Tegese nganggep ora butuh. Wong lek gumedhe lek ora butuh, ora butuh salat, iki gumedhe. Ora nganggep ora ngrasa gumedhe an ibadatihi sampai wani ninggal ibadah ning Allah. Tidak sedetik pun waktu tanpa ada nilai ibadah. Sampai sak moten niku. Jadi lek kula jenengan isih ngaku tok iya anak bojo kula badhe ibadah sik badhe. Berarti masih ada waktu luang yang tidak ibadah. Kalau orang yang sudah dekat dengan Allah, malaikat-malaikat yang muqarrabun itu tidak ada waktu berlalu sedetik pun enggak pernah ada yang tidak ternilai sebagai ibadah. Wala yastahsirun. Lan orang rumangsa ngresah ngrasa getun rugi anu kesuwen lek salat ora tau ngono kuwi. Nek kula jenengan sik getun barang. Sik getun, wah kesuwen lek salat malah gak uman kiron lho. Ngoten niku saged ngoten niku. Niku jenenge yasaksirun. Ngoten. Lho mlebokno dhuwit ning ngomplong masjid mestine mang koma niate ewonan. Lah kok kliru 20.000 mergo padha ijone. Bung sarep tuku rokok, wah keliru getune setengah mati. Wah, salah keliru. Kok mentolo lu ditututi di gore takmir. Niki ya saksirun namanya. Ngerasa tuna, ngerasa ngresah nalika nglakoni ibadah. Sehingga kula panjenengan sering-sering iku krasa marem ngoten. Niku lek pun enten wujud wadak sing manfaat balik teng awake dhewe. Niku ora wateke kawula ngoten. Dadi nyumbang napa ngono wis diumumno baru lega. Lah aku ndekne nyumbang akeh lho, ora kata diumumne lho. Ngoten iku bisa diumumne. Lah ya ngono. Gak ngono nggih. Padahal iku sing amal jariah mbae, sing wakaf mbae. Lha ngono ku putune jek nuntut dadi takmir. Lu kudu aku sing dadi takmir, sing wakaf mbahku. Lho terus dadi takmir enake apa? Kadang-kadang ngoten niku. Niku mergo napa sik yastaksirun. Isik ngrasa gresah nalika nglakoni ibadah. Tapi lek malaikat muqarrabun utawi manungsa sing pun mirip kalih muqarrabun itu, ketika beribadah dia tidak pernah ngrasa ngresula mboten kok. Ibaratnya wong sing pun marem takarrub keparek dengan sang pacar dan kekasih. Niku ndelok layar tancep ning isor gedang nyamuke akeh niku ora ngresula. Mboten ngresula. Mulai ya panggah asik mawon. Blas mboten enten ngono. Piye Mas? Anu kesel enggak ngono. Enggak terus Bapak. Numpak napa sepeda hotel munggah gunung wis monggo. Aku tak medun Mas. Ora usah. Niku kan pun takarrub niku wau pun mboten enten penyesalan merasa bahwa wah getun aku salat mboten enten. Yusabbihuna laila wan nahar. Yusabbihuna padha mensucikan Allah. Baik itu dalam bentuk ucapan, dalam bentuk tindakan, dalam bentuk perasaan. Niku selalu murni Allah sendiri yang ngurus, aku gak melu-melu. Iku jenenge mensucikan Allah. Wis ben Gusti Allah dhewe aku gak melu-melu. Mergo aku melu-melu kok wilayah kesuciannya Allah terjamah oleh posisi saya. Jadi selalu mensucikan Allah di waktu malam dan siang layak turun, tidak pernah kendor sedikit pun. Kendo ae ora. Niku lek takarrub ora tau kendo kok terus metu rasa-rasen. Anu udan terus lerene mboten tau ngoten niku. Wis terus udan terus adem bediding tahajud ya terus. Mboten kok golek alasan kaya kula lek sik ana alasan. Bar pengajian adoh ning Blitar rasa tahajud ngoten. Nek niku lek wis pas ora pengajian digugah bojone Mas tahajud Mas. Alah wis Mas tahajud kalau tanganjut ae niki ngoten. Iku kendul mboten duwe semangat. Waqat qala Allah Ta'ala. Wonten dawuh malih teng surat Al-A'raf ayat 206. Allah Ta'ala ndawaken innal ladzina 'inda rabbika la yastakbiruna an ibadatihi wa yusabbihunahu wa lahu yasjudun. Innal ladzina satemene wong akeh malaikat inda rabbika kana ana sandinge pangeran sira
Iku la yastakbiruna ora padha gumedhe sapa ladzina an ibadati saking ibadah ing Allah. Artinya tidak pernah menyombongkan diri seakan-akan enggak butuh ibadah. Sehingga dia meninggalkan ibadah itu enggak pernah. Wa yusabbihuna lan mensucikan sapa ladzina ing Allah. Walahulan maring Allah yasjuduna padha sujud sapa ladzina. Dawuhipun Allah malih la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. La ya'suna ora tau padha mbangkang. Mbangkang niku mbangkang diperintah moh niku mbangkang. Ora tau mbangkang sapa malaikat Allah ing Gusti Allah ma amarahum. Ma ing apa wae amara kang wis perintah sapa Allahum ing malaikat. Wa yaf'aluna lan padha nglakoni sapa malaikat ma ing apa wae yukmaruna kang diperintah sapa malaikat. Jadi lek sampean pun dadi murid sing masuk teng wilayah taqarrub niku wau niku persis malaikat, ora duwe wegah. Ya ora wedi dipaidu. Malaikat sing tukang ngeduk ning udan, tau dipaidu wong sak donya gak wedi lho. Saestu iki sakjane kudune wayahe urung udan aku sik ngobong boto. Tukang ngobong boto maido kabeh. Ngoten iki malaikat wis ora peduli. Perintah Gusti Allah tak dukne lho mboten mawon. Wong sing kaya malaikat iki ngoten. Iki syarat. Salat timbalane Gusti Allah. Ya tak lakoni. Nek tamu maido ya ben. Gelem yo ngenteni ora gelem yo wis. Sampai dimingi nganu lho, Bah. Niku kaya ajeng nggawa dhuwit nyaur utang. Nggawa dhuwit sak koper. Yalah ora peduli. Salah dhisik. Wani ngoten niku lha nek kula mboten wani. Saestu ada tamu saja arep nggawa sumbangan pondok nggawa dhuwit akeh wis tak temoni sik salat kok ae. Lah perlu bocah pondok wis pujian ngelek-ngelek ngoten kula bungae katene, "Le sing gedhe iki Mami." Nggih ngoten. Perlu nemoni tamu dhisik ngoten. Mergo pancen aku durung malaikat kok. Mila pamartabatul ubudiyah. Pamartabatul ubudiyah mongko utawi derajat kehambaan. Iku analak wis merkoleh, wis apa wis melu, wis merkolehaken menghasilkan hum ing apa murid ngolehaken hadil khususiyah ing iki keistimewaan. Sebenarnya keistimewaan itu muncul karena posisi kehambaan. Lah sing kan aku lanjutkan kualik. Ingin mulia tapi enggak mau melayani. Kita ini mintanya dilayani. Padahal yang namanya pangkat kedekatan itu kalau kita mau jadi pelayan. Mula bocah-bocah santri senggen kula Jombang mriku kula kandhane wong nek kepengin oleh nggon sing tepak dalam kehidupan. Belajarlah melayani walaupun kamu bukan pelayan. Tapi kamu harus belajar melayani. Siapa? Melayani Tuhan. Ya menurut posisimu dewe-dewe lah. Siapa yang bisa eksis di dalam era globalisasi? Nek kula sing jawab, namanya kiai sing jawab ya. Yang bisa eksis dalam era globalisasi adalah orang yang mau melayani kehidupan. Nek gak gelem melayani kehidupan, dia menjadi orang yang terlayani, maka dia dipaksa untuk ngopai sing layani. Mergo sing layani kipas-kipas niki wong Jepang. Jadi paksa sama kudu bayari wong Jepang. Sing ngladeni wong Indonesia lunga rono-rene sing tukang ngeterno niku wong Jepang, akhirnya dipaksa kon tuku montore wong Jepang. Mergo wong Indonesia dhewe malah laden-laden. Njaluke diladeni. Akhirnya malah impor pelayanan. Ya, ternyata akhirnya apa? Ya ngeten iki malah utang numpuk. Niku bermula dari jiwa ingin dilayani, tidak mau melayani. Nek gelem ngladeni, wong gelem ngladeni, niku diluwe munggah pangkat. Sampeyan jadi bawahan, kok iso bedhek kebutuhane atasan sampeyan terus sampeyan ngladeni. Sak durunge diperintah wis ngerti karepe atasan. Oh, perintahe ngene kok arepe iki butuhe ngene, butuhe ngene. Sampeyan disiki. Lah diluwe sampeyan dadi staf ahli pisan. Ngglono iso ngladeni. Dadi bakul kok pinter ngladeni pelayan. Oh, diluwe lari. Ya ngono ngladeni pelanggan. Diluwe lari. Mergo ngerti karepe pelanggan ngene-ngene wis didhisiki. Pelanggan urung ngomong wis didhisiki sik.
Ya mesti nangis. Nah, niku mugi-mugi kula panjenengan sedaya nggih dipun paringana dening Allah saged saestu-estu nggayuh martabat keparek kala wau sehingga kula panjenengan saged saestu-estu ngraosaken dadi kawulane Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita tutup wasan menika kanthi donga sesarengan Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin.
tercipta hati kita. Kita kinten niku rumiyin, monggo kita tutup kanthi donga sesarengan Al-Fatihah.